Ngonten niku enten walatin apa mboten, Mbah? Nen? Enten walatin apa mboten ngonten? Ha yo nggih to, nek penindak mboten bener. Walatin niku wonten paribasan tumrapno wong ajeng nyambut gawe delalae ya ra iso nyambut gawe. Gambarane lho, mboten cukup walat loro niku mboten dosane pripun ngoten. Mulane kula dadi wong moh nindakake sing mboten-mboten. Ora kepengin fokeh, ora kepengin lipon nang paring mboten kemarat. Buatan pokoknya buatan megurok ke nek megurok ke angin ling lapi jenengan ditinggali ilmu kata nggatek gitu. Nggatek ke ngendikane sing penting neng nak nopo cara-cara nih pikiran ini ingkap bening sakit takut jenengan ditinggali ilmu kata Mbah kalian bayar nggih niku wau nene buatan kengeh di ngeten-ngeten. Napa mawon Mbah ilmune rumiyin tinggal jenengan. Nggih, pokoke men ten damel tetulung sanak sedulur sing mboten duwe kalih sing loro kok. Niku mun apae dhewe mboten kenging mikirke pripun carae. Ingkang mboten niku pokoke tulung-tulung sing jelas. Nggih, berarti Mbah intine damel nulung tiyang terus nggih. Sedulur saking Solo. Nggih. Beriki oleh tontonan wong beriki ajeng nyuwun nego pertikal kalih kula ajeng damel warung ambre rezekine niku mili dadi kula mboten gunake niku kancane setan nek ngoten niku kancane apa itu ngoten niku jenengan sukani napa Mbah? Nen disukan nopo kalian jenengan? Agen mau jeneng ni ku tolong cakap pitutur, pitutur sana sederek. Buat nopo nopo buat mengkik nakke, ken nakke. Buat tolong gelibat gelibat neng gelibat gelibat pulau kualat. Mimi turut omong yang riko pripun ngoten. Aku walat sing gawe walat pun mboten ater sak angel to nek sing lapi. Nipun to. Sinten Mbah nek damel walat niku? Nen? Nek damel walat niku sinten? Lah nek wong walat niku nggih niku nek penindake mboten bener. Nglajuk wong menapa ngendikane bae mboten ape. Uripe terus ora nggih Pak nggih. Kata Mbah nek sering tiang-tiang ten mriki kata nggih jenengan. Wah. Tentulah jenengan ini. Tujuannya ngoten niku napa mawon Mbak? Tujuannya niku napa mawon Mbak? Nyuwun tulung jenengan ini. Tiang tombo ngoten niku Mbak. Nek misalnya enten tiang mriki dereng gadah yoga ngoten-ngoten jenengan dinapaaken. Nah nggih niku cara-cara ning menuwunke wong ngoten niku nek pancen mangke cocok saged pamine pamine pun duwe bojone kok penindake mboten bener niku kedae wonten lakone dipasani lahire sing penindake mboten bener niku ora cara-cara rekoso to mboten angel mboten ming trimo kasarang mboten lalus. Menuwun ngoten niku mon mboten dingah-dingah kudune tenggen sentong mboten teng pundi-pundi. Abot. Lampahane abot mbah. Yoga-yogane jenengan ngoten niku jenengan sukani ilmune mbah ngoten niku. Yogane jenengan ngoten niku jenengan sukani ilmune. Oh, mboten. Lha kok mboten pripun? Nganu yoga kula niki pun meh 40 dina.
Lesek nganu boten nonton ten metro dengan dure lanang. Wawne lelu kok tahun 95. Kulakan megang boten megang. Ngeriko rene kan kulakan Bali boten gelem malah kulakan di bojo malih. Ten ngeriko patutan papat lanang telu wedoke siji. Mbah, nek misale enten tiyang mriki badhe nyuwun sinau tenggene jenengan wonten niku saged. Mboten saged. Mboten saged nggih. Napa mboten angsal di mboten angsal, mboten angsal di. Mangke nek kula napa nilar kene kita gak boleh. Gada ilmu kok mboten asal diturunaken to, Mbak? Ngonten niku enten walate napa mboten, Mbak? Enten walate napa mboten ngoten? Ha yo nggih to, nek penindak mboten bener. Walate niku wonten paribasan tumrapno wong ajeng nyambut gawe delalae ya ora iso nyambut gawe. Gambarane lho mboten cuk kepala loro niku mboten dosane pripun ngoten. Mulane kula dadi wong mah nindakake sing mboten pesen. Ora kepengin soke ora kepengin pripun nang paring mboten marat. Yang penting uripe ayam ngoten nggih Mbak nggih. Tapi dados tiang sabar ngoten niku nggih angel ya Mbak. Angel. Wong upama nggih upama kaya garpane penjae nadar dadi jenengan cacaane ngeten. Zaman lek ngajar halus. Di pasar ni mawon makin tak pun rendah. Di kuda angel to, ambut tenang gerbong kuat. Mula nongkrong anu, ten keraton setan kantor. Memberi kau ditutup kali jadi terken, beten kok lalu ngokar pedi pedi. Dan Gunung Merapi yang ngoten diterke Bali ning rene kula putune ya melu kepengin ajeng beruh Gunung Merapi le wonten kahanan jengkah nika to melu amarah entuk pesangon 500 anak putu kula dhewe karo 500 niku sing mriku niku le mriki pun ngantos ping 3 taune. Ya mbak yang jeneng kepengen ketekan kula neng jeni ku kula kali yang kau beten kenging mungel pak kan mungel bajah. Jemben jenem beberiki saking batas kampir ngampiri rokok sak bos ngampiri teh ngampiri kilo. Mbak kasus Merapi ngonten itu kok sewuring jeblok wonten niku kenging napa to Mbak? Aja niki niku rak kenging dimestani negarane niku pun tuwa to. Nggih nggih. Saniki niki. Cara-cara mboten kok asale jeblok niku pripun to lae pancen pun tekan titi masane. Anjen ra akhire kiamat kok mboten nonton bareng mboten kiamat. Nah niku lho. Kasih dangun apa buatan mbak? Kiamat ini buatan kena dititani gamelan buatan ini ini soal kahanan itu saat ini dunia itu buatan rame-rame daerah Malang niku sak kecamatan yang buatan nonton wong sayu taman punjil Malang niku lho Cianjur lebar sak lemahe sak wonge sak ubaran pintu.